L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Airi Samdel, pemimpin tining implementasi unit hostel plan, anggone ngumum ake songko proyek-proyek sing ono ing hostel plan tining pemerintah Suriname, kira-kira 20% sing wis ditindak ake. Organisasi sing potong membantu wis maringi laporan ono ing dino Senin tanggal 13 Desember marang Bapak Presiden Sam Toki kanggo kahanane proyek-proyek. Pemimpin Samdel trimo anggone mangerteni marang hasile proyek-proyek. Kanggo paket bestand for Shiningen and Dinston, kira-kira SRD 1 miliar setahun, uko ono ing hostel plan wis disediakake kanggo sosial fangnet kira-kira SRD 3 miliar setahun, anggone dijemunake hostel plan. KPI iki ono ing persetujuan tripartit kanggo sosial forsiningen sing karo biasane sosial forsiningen kudu jamin supaya rakyat sing saiki ora nduweni penghasilan akeh ora kelebu kemiskinan. Wiwit dina Minggu tanggal 19 Desember, sing bakal temuka sak bagian dalan Dr. Sophie Redmond bakal ditutup kanggo safe exercise area. Proyek iki wis diumumake nalikane pers konferensi ana ing dina Selasa tanggal 14 Desember dening Menteri Amar Ramadin songko Kementerian Volksgezondheid. Zaran iki kanggo ngrangsang olahraga lan ngolahraga kanggo berantas penyakit sing ora bisa nulari. Kementerian Regional Ontwikkeling and Sport lan Kabupaten Paramaribo Lor Kidul uko bantu proyek iki. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.